Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Limardatillahi anzi wa jalla bisirril fadiha. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala hawla wala quwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli yafqahu qawli yafqahu qawli amma ba'd. Para rawuh hadirin hadirat ahli pengawasan rahimakumullah, sedayanipun kawula matur minangka ngaos wonten dalu punika saestu kawula maturake pangapunten ingkang kathah bilih bae boten saged rawuh wonten sedaya sedaya kaleres niki acara rutin wonten ing padha mangkat. Ih, mungkin-mungkin kalau banyak setoyo angin rawuh wonten ing dalu punika wonten ing tempat punika saestu-estu pikanto karintonan saking ngarsakaken Allah Subhanahu wa taala sehingga nyebabi kula njenengan badhe pikanto kawelasanipun awit teng dunya dumugi wonten ing akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para rawuh rahimakumullah, Kanjeng Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika amat sangat sederhana untuk menyikapi bagaimana nasib umat itu menjalani akhirat. Kanti pengendika kullu umati yadkhulu dal jannah man ato'ani dakhala al jannah wa man asoni faqad ada. Kabeh umatku kullu umati yadkhulu dal jannah bakal mlebu surga, bakal mlebu surga kabeh kabeh iki kabeh umate Kanjeng Nabi kullu umati nggih kabeh umatku bakal mlebu surga. Kang aneh umat sakmono kathahe wonge warna-warna wonge macem-macem lho kok kabeh bakal mlebu surga. Niki secara bahasa kula nyaran kudu awas, ada nih gue kutu awas. Artinya harus jeli kalian sastra nih pun kaitan nih pun ngeten. Mulanya kata-katanya sedikit aneh. Wong sak mono ake umat Kanjeng Nabi. Loh kok kabeh bakal mlebu surga? Nih kata-katanya bakal kok. Mulanya orang usah kaget kalau jenengan. Orang usah kaget. Jenengannya bakal, bakal itu kan tidak pasti. Waktu ini gue, bakal itu tidak pasti. Bakalan, si A bakalan karo si B. Jenengannya arep nikah, tahun esok si Iwis bakalan. Bisa jadi terlaksana nikah, bisa jadi kandas di tengah jalan. Waktu ini gue, mereka gitu gue bakalan. Waktu ini gue, si dah kelakon, si dah gagal. Waktu ini gue, niku kata-kata bakal. Kulo jenengan umat Kanjeng Nabi niku, ingat niku. Ya dukhuluna kata-katane kanggo fiil mudhari. Kalau bahasa santri niku fiil mudhari. Ya dukhulu niku fiil mudhari. Ingkang fiil mudhari menika gadah makna bakal, sedang dan akan datang. Punya dua zaman, zaman hal dan zaman istiqbal. Wis gampangane nganggone kata-katanya artinya bakal, bakal mancing. Jenengane bakal mancing suarga niku bisa jadi ono sing sida mlebu temenan,
ngeten nggih? Ana sing ora bisa mlebu atau gagal masuk surga. Ngeten. Mulane Kanjeng Nabi napa niku hadisipun pangandikanipun man ato'ani niku sambungane terus ya. Man ato'ani dakhalal jannah. Sapa wong taat marang aku, tunduk marang aku, dakhalal jannah. Koyo-koyo iki dijamin masuk surga iki. Kata-katane dakhalal jannah. Wis ora nganggo bahasa bakal. Ora nganggo bahasa bakal, asal taat tunduk karo Kanjeng Nabi, dakhalal jannah. Surga ning arep mata niku. Nek surga ning arep mata kan wis genah, genah mlebu. Kata-katanya nganggo dakhola celah bahasa santri ini ku fi'il mandi. Fi'il yang menunjukkan kata-kata sudah terjadi. Dakhola itu wis mlebu. Wis mlebu. Nah, nek diartikan nek mau bakal mlebu ya dakhuluna. Nanti niku di awal, nanti niku lus sambungane niki nganggo kata-katanya dakhola. Nanti niku dari segi sastra Arab itu punya arti yang kata-kata sudah pasti. Jadi asal wong taat karo Kanjeng Nabi niku koyo-koyo bisa diartikan mesti lebih surga. Sebab kata-katane nganggo dakhola sing duwe makna apa niku mandi zamanipun cara bahasa santri kan niku. Jadi gambarane ngaten, gambarane iki, gambaran untuk bahasa niku kaitane karo kali bahasa. Nek sampean barnunga ado, nggih. Saking Bandung atau saking Jakarta atau saking Yogyakarta baru nggak ada kata niku muduni pertolong kono kuwi lho nggih muduni pertolong ngarep kono kuwi sampean mudun saka bis jerut kata niku alhamdulillah wis tekan ngomah kata nggih mudun saka bis jerut nggih padahal resiko kudu mlaku pirang atus meter atau beberapa puluh meter rasane wis tekan ngumah padahal belum tekan. Ngaten nggih? Niku rasane yakin banget wis tekan ngumah. Dari ku mulai kata-katanya nganggo dakhola. Beda kali sini ngarep nganggone ya dakhulu bakal. Ngaten karena bakal iku ya ana sing kelakon kecapean masuk surga ana sing gagal ora sida masuk surga niku nganggo ya dahulu niki kula sedikit kenalkan grammar Arab atau tata bahasa Arab sing ningguri man ato'ani dakhala jannah sapa sing taat karo ingsun tunduk marang ingsun kata Nabi masuk surga koyo-koyo punya arti mesti mlebu surga bagian sampean ora njaluk mlebu surga orang ndonga njaluk surga niku wis kaya-kaya dijamin masuk surga. Ngaten niku. Allahumma sesuai kalian ayat Al-Qur'an. Ngaten niku. Man yuti'ir rasulah faqad ata'a Allah. Kan ngaten Qur'an. Sapa wonge sing taat maring Kanjeng Rasul, ngaten niku berarti bener-bener taat tunduk dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mulane Kanjeng Nabi sampai mengatakan man ato'ani dakhalal jannah. Sapa wong taat tunduk marang ingsun, ngene iku dakhalal jannah. Kaya-kaya bisa diartikan mesti masuk surga. Surga ada di depan mata lah, katakan kaya ngene. Asal taat marang Kanjeng Nabi. Gini ku kaitane karo ayat Quran, mayyuti'ir rasula faqad ato'a Allah. Sapa wong sing taat tunduk datang Kanjeng Rasul berarti taat tunduk datang Allah Subhanahu wa taala. Mula kok taat tunduk datang Kanjeng Rasul jaminan surga. Dadi kula njenengan iki taat datang Rasulullah niku pun lah paribasan orang jaluk surga mawon jelas maju surga. Jelas niku pun. Nah, niku tanpa ragu dan keragu-raguan, tanpa sama sekali. Karena apa? Rasulullah ketika berkata, beliau pasti ngauli yang ngendikok niku berdasarkan ilham. Wa ma yaqul hawa in huwa illa wahyu yuha. Kata ini, Rasul itu ketika berkata, yang tiku, nanti niku anil hawa, bukan dari hawa.
dari hawa nafsunya dibuka orang-orang sopo mawane dewi jerong jawa betul in huwa illa wahyu yuha artiniku apa yang dikatakan oleh baginda rasul melainkan ya tidak lain adalah wahyu artiniku mula pulau jalan ini monggolah ibadah fardu ini ditemani ibadah sunat ini ditemani dalam rangka apa? Ati Rasul nggih dalam rangka taat nggih tunduk datang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam man ato'ani dakhalal jannah asal tunduk taat datang Kanjeng Rasul jelas-jelas warga niku jaminane seolah-olah penghalangnya surga kali kulon jeneriku hanya kematian saja. Kematian saja. Ngerti niku. Kaya-kaya niku. Bar kematian, ngerti niku. Terus ada kebangkitan atau hari kebangkitan, ngerti niku. Ya wis niku loh, sing jatah surga-surga, sing jatah neraka-neraka, hanya itulah. Penghalangnya, nggih, penghalangnya antara kita dengan surga. Kalau memang kita termasuk orang-orang yang taat kepada baginda Rasul, hanya kematian itu. Jadi bar mati sekali langsung surga ngerti niku. Man atau anida halal jannah. Sapa wong tunduk marang ingsun Kanjeng Nabi ngerti niku, surga niku jaminane. Jelas surga ada di depan mata. Kula kula dengan niku termasuk taat datang Rasul niku nggih. Masyaallah tabarakallah. Kula dengan ibu mugi kula pirang ilmu ne Kanjeng Nabi. Ateniku atau ilmu yang diwariskan ateni sebagai harta warisan dari baginda Nabi yang disebarluaskan atau dilestarikan dikembangkan oleh para ulama-ulama dugi kula jenengan menika masyaallah tabarakallah kula jenengan ketika hayya ala shalah ketika hayya ala falah kula jenengan nalika krungu azan menika lajeng kula jenengan bergegas salat ragane mustaqbilal kiblah usolli fardul isya'i arba'a raka'atin mustaqbilal kiblah ngerti itu ragane mustaqbilal kiblah adine rohibun batinibun lillahi ta'ala ini ajaran Rasulullah ajaran Rasulullah ini nalika kula jenengan sholat ini diajari apa niku ragane madhep arah kiblat atau zohire madhep arah kiblat ning ruhipun madhep marang Allah Subhanahu wa taala. Ngerti nggih? Karena kula jeneng niku tersusun dari raga kalian nyawa atau ruh. Ngerti niku nggih? Raga kalian nyawa atau ruh. Ragane madhep kiblat rohipun madhep Allah Subhanahu wa taala sehingga kula jenengan ketika doa iftitah iqraripun inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Langsung niku sak temene sholat kula sholat fardu kula jenengan iki inna sholati wa nusuki ibadah-ibadah sunah kula ngaten niku sing napa kemawon wa mahyaya gesang kula jenengan nggih wa mahyaya uripe kula jenengan wa mamati matine kula jenengan pejahe kula jenengan niku lillahi rabbil alamin semata-mata niki wonten kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kula jenengan urip yo diuripke, mati yo dipateni, diuripke dening Allah, dipejahi dening Gusti Allah. Kawit jaman biyen ora ana nama sing bertahan hidup sampai hari ini. Sing jere sakti ya sakti mandraguna. Jaduk ora mapan bacok, ora mapan peluru, yo pol-pole mati. Nggih. Orang asing bertahan hidup. Sing jadi dokter, ini ahli kesehatan, spesialis dalam, spesialis tulang,
dokter apa ngaten niku ahli kesehatan, tabib ahli kesehatan ngaten niku ngerti segala obat-obat atau ramuan, pol-polnya yo mati. Ngaten niku. Sing jarane nabi, pol-polnya yo mati. Sing jarane wali, pol-polnya yo mati. Sing jarane kiai, sing jarane priai, kabeh pol-polnya mati. Karena apa? Kulon jalan urip niku diuripake dening Allah Subhanahu wa taala. Mulane nalika kulon jenengan pejah yo dipejahi dening Allah Subhanahu wa taala. Iki sing intine inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Mula kulon jalan niki lho Masya Allah teng sholat kulon jalan niku dibuka kalian doa iftitah niku jangan ngadomakan banget hati, jangan ngadomakan banget hati niku kaya niku si ikrar niku bacaan niku inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dadi kulon jalan niku urip mati ku wis ana sing ngatur, wis ana sing jamin, ora usah bingung-bingung. Asli ora usah bingung-bingung. Ngaten iki. Dadi bukan karena angan-angan kula jenengan. Angan-angane umure ora dawa, nek Gusti Allah ora karo dawa, mati kasih. Angan-angane kayane umure ora dawa, nek Gusti Allah kersane uripe dawa, kula jenengan uripe lawas. Ngaten iku. Ora diangan-angan mati urip yo ngerti-ngerti mati tekan nek iso ayae. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Ketika ajal menjemput ngaten iku ya ora ana nggih, ora ana mundur, ora ana maju. Pokoke ya pas detik kuwe, pas menit kuwe, pas jam kuwe, pas dina kuwe, pas bulan kuwe dan seterusnya. Ngaten iku. Mula kula jenengan iku masyaallah kudu ayem banget sing penting dijaga mawon, jaga kesehatane. Ngaten nggih? Dijaga nggih lagune, dijaga saking semua bahaya-bahaya ngaten niku ingkang menimbulkan kerusakan dalam fisik kula jenengan, dalam jiwa raga kula jenengan. Wah sing penting kula jenengan arane kula jagani, adapun ketentuan atau kepastian menika namung kersane Allah Subhanahu wa taala. Kula-kula niku dadi wong niku diarani muslim. Muslim. Dadi wong sing beragama Islam niku diarani muslim. Artine muslim apa? Pasrah. Muslimun niku wong kang pasrah. Pasrah dateng Allah Subhanahu wa taala. Lah kok wis paling enak dadi wong pasrah iki paling enak. Masya Allah. Sing dipasrahi napa? Sinten sing dipasrahi? Sing dipasrahi menika Gusti Allah. Lho pasrah lho. Kula jenengan duwe wong tua. Pasrah segala urusan ya mari wong tua. Ayo napa ayem? Ayo napa ayem? Urusan napa kemawon? Ngaten niku nggih. Kula jenengan duwe wong tua kala-kalane wong tua nek mangan tanggung jawab penuh dateng anake, kula jenengan pasrah kali wong tua. Beres banget lah wis Masya Allah jenenge pasrah karo wong tua sing arep jamin cara urusane wong tua dateng anak atau anak pasrah dateng wong tua. Bu urusan niku napa pendidikan, bu urusane kesehatan, bu urusane perekonomian, ngaten iku lho. Kula jenenge ngono sing dipasrahi nggo kudu ayo, jan kudu ayo. Bisa pasrah ono sing dipasrahi jan kudu ayo. Niku gambaran cilik, gambaran gede nih nopo. Kulo jenengan duwe Gusti Allah. Ngaten nggih? Kulo jenengan dadi wong muslim. Muslim kuwe secara bahasa maknane wong kang pasrah. Pasrah dateng Allah Subhanahu wa taala. Berserah diri. Ngaten niku dateng Allah. Jenenge berserah diri iki kula njenengan berarti kudu tunduk takluk kalian aturane, kalian kersane Allah Subhanahu wa taala. Pun ayem lah kula njenengan ngaten niku.
man yuti'illaha hadeniku faqad man yuti'ir rasulah faqad aqwa Allah. Sinten tiyang ingkang taat tunduk dateng Gusti Rasul berarti tunduk taat dateng Allah Subhanahu wa taala. Lah kula jenengan salat niki gambaran salat menika ingkang gambaran ibadah wajib sebagai kula jenengan ungkapan taat dateng Rasulullah atau niku. Taat dateng Rasulullah bukan berarti menyembah lho, taat ngaten niku Rasulullah. Nyontoni sholat, sholat itu jadi wajib. Ada kalau jenengan istah melu bahaya, orang bakal sesat, orang bakal kesasar. Mesti, mesti lebih surga itu. Ada niku man ato'ani dakholal jannah kata Rasul. Sing taat marang insun, ada niku jelas-jelas warga ikut jatai. Dan niku saking katai ketika kalau jenengan me, apa? Mengamati atau meneliti ateniku ajaran-ajaran Rasul ateniku sebagai bukti taat kalau jeneng datang baginda Rasul anu saking akai saking akai iku wau gambaran sholat sholat fardu kalau jenengan jelas-jelas niku melu acara Rasulullah. Sholat sunat jelas kula njenengan yo melu acara Rasulullah. Melakoni wiridan, melakoni zikir, melakoni segala ibadah kesaenan niku kabeh melu acarane Rasulullah. Ngaten niku. Bahkan yang paling berharga yang paling luar biasa ajaran Rasulullah menika sampai-sampai kula jenengan saged ngeten niku ngakoni yen kula jenengan niku makhluk yen kula jenengan niku wong sing diciptakake dening Sang Maha Cipta yaiku Allah Subhanahu wa taala. Ngeten niku lho. Di sana kula jenengan kok asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Bisa nih kulo jeneng kok syahadat ketuhanan Allah, syahadat kerasulan Muhammad niku mboten sanes niku krono kulo jenengan ditinggali ajaran nggih saking Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajaran tauhid yaitu mengesakan Allah. Qul huwallahu ahad, Allah itu esa. Ngaten niku Allahu somad, Allah tempat meminta. Ngaten niku lam yalid wa lam yulad, tidak beranak dan tidak dianakan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Niku nggih ajaran Rasulullah sing rupane ayat Al-Qur'an atau surat Al-Ikhlas menika. Kula jenengan menika napa niku bisa kenal Allah, kenal asmane Allah, bahkan mengenali diri kita sendiri nggih. Kula jenengan iku biyen ora ana, saiki banjur ana atau dadi ana, besok malih ora ana, bakal bali marang rahmatullah. Maring kawelasane Gusti Allah, maring rahmate Gusti Allah. Niki yo ajarane kan saking katae niku ajaran-ajaran sing mboten saged diwilang semua ajaran-ajaran keagamaan sing rupa nopo kemawon niku kabeh sumbere saking Rasulullah. Ngaten niku sumbere saking Rasulullah nopo malih ajaran-ajaran napa niku yang kaitannya dengan akhlakul karimah menika masyaallah tabarakallah. Mula kula jenengan menika menawi ibadah nopo kemawon tuntuk ka ibadah ate niku diniati taat tunduk dateng Rasulullah niku pun cukup. Ngaten niku pun cukup dalam rangka taat tunduk dateng Rasulullah niku pun cukup. Artine kula jenengan niku melu jejake Kanjeng Rasulullah. Melu jejake Kanjeng Rasulullah, niru jejake Kanjeng Rasulullah, menika jelas-jelas nyata. Kula jenengan menika bakal dadi ahli surga. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mula kawitan dunya niku rahmate Allah pun wonten, pun mudhun niku rahmate Allah.
kami tahun dunia ini. Jadi wong nang akhirat niku bakal oleh rahmate Gusti Allah niku karena ada sambungan kami tahun dunia. Teng dunia kok oleh rahmate Gusti Allah, ngesuk berarti sambungan tentang akhirat bakal oleh rahmate Gusti Allah. Cuman beda, kata niku. Yang rahmate Gusti Allah teng dunia niku rupa bil iman. Gusti Allah melasi datang kulon jenengan, nggih. Rahmate Allah datang kulon jenengan teng dunia niki rupane rupa iman, percaya anane Allah, percaya anane malaikat-malaikat Allah, percaya anane rasul-rasul Allah, percaya anane kitab-kitab suci Allah, percaya anane dino akhir atau yaumil qiyamah, percaya anane pesten nggih takdir nggih saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagus ala bagus takdir menika saking kersane Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan iki kula jago duwe keyakinan teng ati rupa keimanan niki menunjukkan kula jenengan pikantuk rahmate Allah, pikantuk kawelasane Allah Subhanahu wa ta'ala teng dunya mriki. Kata niki. Lah, nek pikantuk karahmatan teng dunya mriki rupa keimanan kula jenengan iku wau, kata niki, niki amat mungkin, amat sangat mungkin, nggih. Memper banget lah menawi mangke kula jenengan ketika kondur wonten ngarsane Gusti Allah, wonten akhirat sak mangke kula jenengan ya bakal pikantuk rahmat kawelasan saking Gusti Allah. Terus kerahmatan teng mriku, ngaten niku rupane napa? Suwarga. Ngaten niku. Kerahmatane Allah, rahmate Allah teng suwarga teng akhirat menika rupane jannatin na'im. Inggih menika suwarga nggone kanikmatan. Nah, berarti logikane ngaten. Nek ana wong nang dunya kok ora dipun paringi iman dening Allah, ngaten nggih? Ora percaya anane Allah, naudzubillah min dzalik. Ora percaya anane malaikate Allah, ngoten niki. Naudzubillah min dzalik. Dan seterusnya dan seterusnya. Ngoten niku. Jare ndi bisa ora keton ranana, ndi malaikat ora keton ranana. Dheweke pokoke ora percaya ning barang sing ora keton ranana. Tapi wedi mempocongan. Ngoten niki. Tapi wedi ning gedemit, wedi karo Nini tak pelet, wedi karo bangsa-bangsa makhluk halus dan dia sangat percaya ning pojokane ana pocongane, ngaten ning jembatan kana ana kuntilanake dan seterusnya. Apa kuwi keton ning mata? Kan padha niku. Makhluk halus niku, gaib maksudipun. Tapi nek wong pancen iku ora oleh rahmate Gusti Allah, ya tetep ora percaya. Ari malaikat Allah apa mari Gusti Allah ora percaya. Umpamane percaya itu percaya setengah-setengah atau syak. Kepercayaan yang dibarengi dengan keraguan-raguan. Naudzubillah min dzalik. Ada roeb, ada kebimbangan, keraguan-raguan dalam hati. Niki wong sing pancen ketutup artine dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Ora duwe rahmat nang Gusti Allah. Buktine ora diwai iman datang Allah, iman datang malaikat Allah, iman datang rasul-rasul Allah dan seterusnya. Niki wong niki ora duwe iman alias ora duwe rahmat jaman urip nang dunya, misalkan sampai dengan wafat, sampai dengan meninggal, blas ora duwe rasa iman, ora duwe keyakinan. Ngaten niku berarti dheweke sepanjang hidupe tekan matine ora ulih rahmate Gusti Allah jaman tentunya niki lho. Otomatis ngesuk ning akhirat jelas ora mungkin kebagian rahmate Gusti Allah rupa jannatin na'im suwarga nggone nikmat. Ora mungkin. Ora mungkin. Ngaten iki. Dadi napa? Karena wong nang dunya niki nek
duwe rasa iman atau duwe keyakinan keimanan atau diparingi rahmat dari Allah rupa keimanan nanti niku jelas-jelas kategorine mukmin, wong sing percaya datang Allah Subhanahu wa taala mukmin. Jadi kula jenengan iki nggih, kula jenengan iki dari segi batin kula jenengan diarani wong mukmin, dari segi zahir kula jenengan diarani wong muslim. Dadi zahire kula jenengan muslim, batine kula jenengan mukmin. Itu zahire diarani muslim, batine diarani mukmin. Ngaten. Karena apa? Ngaten iki. Zahire diarani muslim, kula jenengan muslim niku dalam artian wong sing berserah diri kalian aturane Allah, wong sing berserah diri kalian syariate Allah, ikang dipun sampai akeh dalem rasul-rasul Allah. Kula jenengan berserah diri, wong jenenge berserah diri kok. Ngaten niku. Berarti cara wong Medan wong jenenge berserah diri kok. Apa suguhane katene suguhane wae petang bening yo dinung petang bening. Ngaten niku lho, suguhane susu yo dinung susu. Ngaten niku. Tu suguh petang bening jaluke kopi umpamane. Ojo petang bening lah kopi aku jaluke. Ya iku berarti ora pasrah. Ini pasrah pokoke yo wis apane ngaten niku. Terima jadi mawon. Kulo jeneng diperintah sholat. Ya sholat ta ora usah protes. Ngaten lho hasilnya lho. Sholat, hayya ala sholat. Ya saya sholat ngaten niku. Kali sholatnya nopo, ngaten niku. Sholat fardu, sholat sunat, pokoknya kelonjaran berserah diri. Zohirin niku berserah diri kalian syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Artinya mengikuti aturan-aturannya. Mana yang halal, mana yang haram, dising oleh, dising ora oleh. Niku kelonjaran wista manut mawon. Ora usah protes. Ngaten niku jenenge wong sing berserah diri kalian Allah Subhanahu Wa Taala. Ngerti kok lewat syariatipun. Dadi zahire muslim, ngaten niku batine mukmin. Tiang niku kan dipertiga. Kulo jenenge iku dipertiga, dibagi telu kulo jenenge. Yang sepertiga akan kembali kepada Allah. Yang sepertiga akan kembali kepada alam. Dan yang sepertiga nggih akan kembali kepada pribadi kulo jenengan masing-masing. Yang sepertiga pertama yang akan kembali kepada Allah nggih menika roh kulo jenengan. Ngaten nggih? Roh kulo jenengan, batin kulo jenengan niki bakal kondur wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Numula e bahasane nalika kula jenengan krungu ana wong sing ruweh dicabut nang Gusti Allah, ruweh kondur wonten ngarsane Gusti Allah, bahasane kula jenengan nganggo bahasa istirja niku pas cara bahasa santrine bahasa Arab niku istirja, yaiku ngucapake innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Saestu sak temene kula nyinani niku milike Gusti Allah. Milike Gusti Allah kula nyinani. Mboten niku kapan dipundhut pokoke siap ora siap, sanggup ora sanggup, ora bakal bisa menolak. Ora bakal bisa menunda kematian. Sebab kula nyinani niku innalillahi. Saestu milike Gusti Allah. Wa inna ilaihi raji'un. Kula jenengan niku saestu-estu rohipun kula jenengan bakal kondur wonten ngarsane Gusti Allah. Lah niki rohipun kula jenengan iki sing arep bali maring ngarsane Gusti Allah niku sepertiga pertama. Ketika bali wonten ngarsane Gusti Allah, ketika kondur ngadep wonten ngarsane Gusti Allah, Gusti Allah itu dalam keadaan suka apa murka kali kula jenengan, lah niki tergantung amal perbuatan kula jenengan. Atuh. Iku sing seperti tahap pertama, ruh akan kembali ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Yen ruweh wong mukmin, yen ruweh
wong mukmin niku arep kembali wonten ngasane Gusti Allah. Nek ruweh wong kafir hadir niku niku ditolak kalian Gusti Allah. Akhire napa? Diculuke gentayangan teng bumi niki. Gentayangan teng dunya niki. Mulane ana sing betah manggon ning isor kubu apa ning gone isor jembatan. Ana sing betah manggone ngene iki sing gedhe-gedhe. Ana sing manggone seneng betah manggone pojokan omah, nang gone sumur-sumur, nang gone pinggir kali, nang gone alas-alasan, nang gone jalan raya bahkan nang gone jalan tol. Ngaten niku pokoke bangsa makhluk-makhluk halus niku niku adalah aruh ingkang dipuntolak saking Gusti Allah. Niku ruwe kudu wong mukmin ditolak niku sing akhire dadi napa didemi sing padha gentayangan-gentayangan niku. Lajeng sepertiga sing kedua ngaten niku bakal bali wonten alam, dateng alam nggih menika raga. Nggih, raga kula jenengan iki. Raga kula jenengan bakal kembali ke alam. Nek ruwe kembali wonten ngarsane Allah. Ragane ngaten niku nyawane apa ragane jasadne bakal kembali wonten alam dikubur ngaten niku dadi santapane cacing tanah, dadi santapane semut-semut tanah, dadi santapane nih singgat-singgat belatung tanah dan seterusnya. Niku raga, ragane manusia. Tapi kadang-kadang Allah juga memberikan kelebihan, kadang-kadang wonten kelebihan ingkang rupa ayat atau tanda-tanda kekuasaan Allah. Ana wong mati wis dikubur pira-pira taun, ngene puluhan taun mboten dosa. Awake tetap seger niku nggih wonten. Niku mboten sanes adalah tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Tanpa nggih tanpa diparingi pengawet misalkan niku dipun paringi wutuh niku wonten kadang-kadang niku adalah merupakan ayat-ayat atau napa tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Terus sepertiga ingkang terakhir sing bakal bali datang awak dhewe nggih menika amal kula jenengan. Amal, amal kula jenengan iki bali teng awak dhewe. Amale in khairun fa khairun. Nek amal kula jenengan iku bagus bakal dipun paringi balesan kebagusan kesaenan dening Allah Subhanahu wa taala rupa nikmaten surga. Allahumma amin. Wa in syarrun fa syarrun. Lah nek lakone kula jenengan kok awon ala mboten niku mboten sae yo bakal dibales kaawonan ngaten niku dipun bales siksaan dening Allah Subhanahu wa taala. Berarti dene wau tergantung kula jenengan iki ngamali apa usahane kula jenengan. Mulane kata napa napa kata Nabi wau ngendikane man ato'ani dakhalal jannah wa man asoni faqad aba. Sapa wonge taat marang ingsun tunduk marang ingsun dakhalal jannah jelas-jelas manjing surga. Wa man asoni faqad aba. Wong sing maksiat niku berarti emoh dicap mlebu surga. Berarti umate Kanjeng Nabi niku wonten kalih. Umat Kanjeng Nabi niku wonten ingkang taat, umat Kanjeng Nabi niku wonten ingkang maksiat. Ngaten niku lho. Sing taat niku jelas jaminan surga, nggih. Sing maksiat, nggih, sing maksiat sing durhaka karo Kanjeng Nabi niku berarti emoh dijak mlebu surga kata Nabi. Man ato'ani dakhalal jannah wa man asoni faqad aba. Wong sing taat marang ingsun jelas-jelas warga jaminane atau panggonane. Wong sing durhaka atau maksiat niku berarti emoh dijak mlebu surga. Emoh. Lah, kulon jenengan aja sampe dadi wong sing emoh dijak mlebu surga teng Kanjeng Nabi.
Artine aja sampai kula jalaniku maksiat nulayani kalian ngaten niku syariat agama Islam ingkang dipun bawa akeh ajarake jeneng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbok carakan jeneng Nabi kula jalaniku darane wong sing emoh, emoh dicap lebih suwarga. Kanjeng Nabi niku bahasane sederhana banget. Bahasane iku alus mboten ekstrim ngaten iku. Anggar sing bahasane kasar Kanjeng Nabi yo bahasane mboten nganggo faqad abba man asoni takholana. Mesti bahasane sing iku sapa sing maksiat karo aku neraka ngaten iku. Jaminane neraka. Mboten Kanjeng Nabi bahasane niku alus banget, santun banget. Bahasane santun. Taat tunduk karo ingsun swarga. Maksiat marang ingsun berarti moh dijak mlebu swarga. Ngaten niku man asoni faqad aba. Para rawuh rahimakumullah. Saestu sedanten kesaenan ingkang dipun lampahi dening menungsa menika adalah uswatun hasanah. Kesaenan ingkang sumberipun saking piantun ngaten ingkang dadi teladan dalam kehidupan nggih menika junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dia namun bagus ngaten niku kayang apa bagus e ngaten niku niki saestu-estu mesti ora luput saking ajarane Rasulullah. Sebab Rasulullah niku mengajarkan kesaenan lan kesaenan. Mula nek ana wong kok ahli sae saestu ahli sae ngaten niku, niku berarti tiyang niku sepenuhnya mengikuti ajarane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ngaten niku. Mbuh niku rupa ibadah fardu, ibadah sunan, rupa ibadah-ibadah yang lain, bahkan ibadah sosial sekalipun menika asal ahli kesaenan menika jelas-jelas sae menggahipun Allah. Sebab sae menggahipun tiang kata. Nopo sing cara mayoritas muslim kok sae, berarti ku mesti sae menggahipun Allah subhanahu wa ta'ala. Ngerti? Nopo sing cara wong muslim mayoritas muslim niku kok sae, berarti niku mesti sae menggahipun Allah subhanahu wa ta'ala. Mila kulon jenang niki berusaha dadi wong sing sae. Ngerti? Artinya apa? Asal kulon jenengan cara wong mayoritas yang ngarani wong bagus, insya Allah kulon jenengku dadi wong bagus munggu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi sebaliknya, asal wong mayoritas ngarani kulon jenengku wong awon, berarti yo awon munggu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya sukuk-sukuk desa lah umpamanya. Suku-suku desa. Wong sak desa niki, nggih, sak desane kulon jenengan, mayoritas kok ngarani kulon jenengan wong bagus, niki insyaallah kulon jenengan niku wong bagus mungguhe Allah subhanahu wa ta'ala. Ateni. Ma ra'ahul muslimuna hasanan fa huwa indallahi hasan. Kapan wong sak desa iki kok mayoritasnya ngarani kula jeneng wong awon, wong ala, berarti kula jeneng wong awon, wong ala mugi Allah subhanahu wa ta'ala. Na'udzubillahi min. Mulane kudu dijaga nama baik pribadi kula jenengan. Ngaten niku kudu dijagani. Ngaten niku. Dengan cara gini ku wau kula jenengan nderek tindak tanduke nderek sunah-sunahe, nderek perilaku baguse, uswatun hasanae,
Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis mestilah nanti ku jaminan cara wong akeh diarani bagus. Nek bagus cara wong akeh mesti bagus mulia Allah subhanahu wa ta'ala. Kanjeng Nabi niku pernah napa niku nggih menangi ana jenazah digotong nanti niku. Jenazah digotong. Kanjeng Nabi takon kali wong sing teng niku. Iku sapa iki mati? Si fulan Kanjeng Nabi. Iku wong bagus apa ora kalah? Niku tiyang sae Kanjeng Nabi. Sae. Niku. Niku tiyang sae Kanjeng Nabi. Wajaban alaihil jannah kata Nabi. Wajib baginya surga. Loh, Masya Allah. Karena apa? Jelas otomatis dheweke iki secara mayoritas penduduk teng mriku ngarani si fulan iku wong ahli sae atau kesaenan. Sae menggaipun tiyang kata, sae menggaipun mayoritas berarti sae menggaipun Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa nih kesaenan ini. Kanjeng Nabi menangi mari ono jenazah digotong, tanglet ngaten iku. Sopo sing mati? Si fulan Kanjeng Nabi, iku mung apa? Bagus apa awon? Wah, parah Kanjeng Nabi. Wajaban alaihi nar. Lha niku kan wajib baginya neraka. Ono wong jahat, ono wong bejat, sekalipun itu pejabat. Kabeh mayoritas ning kono wargane ngalani iku wong bejat, iku wong rusak. Ada niku wajaban alaihi nar. Krono menggah mayoritas iku wong ora bagus, wong awon, wong bejat. Moko mungguh Allah yo ora bagus. Mungguh Allah yo bejat, yo rusak. Na'udzu billahi min. Mula ketika kula jenengiku menyaksikan nggih upacara nangane niku takziah niku kadang-kadang wonten ibrok sing hubungane kalian kesaenan, kesaenane mayit niku. Para muazin muaziat rahimahumullah monggo nggih kula jenengan isyhad isyhadiku menyaksikan ini, persaksian bahwa si fulan niki almarhum niki tiyang ahli saya ngaten iku lho niki karepe iku janjane niku si fulan niku sing almarhum niku menggaeh mayoritas niku yakin tiyang ahli saya mulane kene uli mengibrokkan, mengisyhadkan, menyaksikan ahli saya gini, saya mantep banget. Coba sekarang mau bejat, mati. Si kon ngibrokkan, kayaknya harus ngomong kayak gue pelatkan. Ada gini, harus ngomongkan monggo, poro mahzin mu'aziat, kalau jangan, anu gini, isyhad gini, bahwa si fulan ini, almarhum ini, tiap ahli saya gini, ada gini, kayaknya rapi gini, lu. Ora pede. Dadi wis ora ora usah ngene kuwi ana dadi kudu ngatene wis ana dadi kuwi. Dadi iki menghilangkan jejak lah. Asline ya jelas-jelas nyata nek wong kuwi dudu wong saik, dudu wong ahli kesaenan. Gini ku mau masalahe. Ma ra'ahul muslimun hasanan fa huwa indallahi hasanun wa ma ra'ahul muslimun qabihan fa huwa indallahi qabihan. Aten iki. Apa sing menurut mayoritas sing menungsa wong akeh menika kok sae, moko munggah Allah Subhanahu wa taala menika mesti sae. Aten iki. Menapa sing menggahipun mayoritas menungsa niku kok awon, maka munggah Allah Subhanahu wa taala di awon mboten sae. Mula saking menika kula jenengan niku sangat-sangat penting menjaga kesaenan. Baik, nggih. Secara pribadi atau untuk pribadi, untuk keluarga, untuk lingkungan, untuk masyarakat banyak. Nanti itu kita menjaga kesaenan kula panjenengan sedaya. Para rawuh rahimakumullah. Kanjeng Nabi menika ampun jamin datang tiang ingkang remen datang piyambakipun nggih kanthi jaminan surga
man ahabani kana ma'iful jannah. Ngaten itu. Sapa wonge sing demen marang ingsun, moko bakal bareng karo ingsun ing surga. Ngaten itu. Kula jeneng iki kepripun kok sebagai bukti demen kanjeng Nabi. Ngaten itu. Man ahya sunati faqad ahabani kata Nabi. Sing sapa wonge murid-murid sunahku berarti demen marang ingsun. Ngaten itu lho. Wa man ahabani kana ma'iful jannah. Sapa wonge demen marang ingsun moko bakal bareng karo aku ana ing surga. Napa ta surat-surat tekan dalem. Saking katae. Mula kula jenengan ayulah. Ngaten iku. Murid-murid sunate Kanjeng Nabi, sunae Kanjeng Nabi. Men kula jenengan termasuk dadi wong sing kata Nabi ahabani, wong sing cinta dateng Kanjeng Nabi dengan bukti murid-murid ahya sunati, sunate Kanjeng Nabi. Surate kanjeng niku enggak sebatas ngingu jenggot, kato kecungklang. Ngaten niku, enggak sebatas niku saiki katae, pokok asal lakon bagus, ngaten lho. Asal segala nggih, bagus dalam perihal ucapane, perbuatane, ngaten nggih. Pergaulane, ngaten niku. Urusan agamane, urusan keluargane, urusan kemasyarakatane, urusan ekonomine, segala urusane kula jenengan baik urusan dunia, agama, keluarga dan masyarakat banyak, asal kula jenengan nganggo pakem atau patokan kebagusan, kesaenan dan kesaenan yang kita terapkan itu semua tidak terlepas tanpa terkecuali adalah sunnah Rasul. Jadi nek kula jenengan ahli kesaenan, kula jenengan berarti ahli murid-murid sunnae Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Mulane penting banget, masya Allah. Jadi kuy, saya kalian sing damel kula jenengan itu Allah. Saya dalam beribadah, saya dalam pergaulan. Saya dalam napa niku kegiatan keagamaan maupun kegiatan sosial yang lain kabeh berdasarkan kesaenan, kesaenan, kesaenan kabeh berdasarkan kesaenan niko kula jenengan termasuk man ahya sunnati wong sing murid-murid sunnah Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek kula jenengan kok ahli murid-murid sunnah Kanjeng Nabi berarti secara tidak langsung kula jenengan iku wong ahli kesaenan atau ahli bagus. Kapan kula jenengan wong termasuk wong ahli bagus atau wong ahli sae, berarti kula jenengan menika sae mengkaipun Allah Subhanahu wa taala. Mboten niku. Allahumma amin ya rabbal alamin. Tapi biyen iku wonten sing antik banget, wonten sing istimewa banget samane Kanjeng Nabi. Tidak sebatas sahabat nggih mahabbah atau cinta datang Kanjeng Nabi, tapi justru Kanjeng Nabi cinta datang sahabat. Niki sing luar biasa. Kanjeng Nabi niku nimbali sahabat Mu'adz ibn Jabal. Mu'adz niku nama bin anak Jabal Gunung. Jabal itu gunung. Berarti nek Mu'adz ibn Jabal mungkin niku yo cara bocah kene niku wong garunggang apa wong Tlabasari ngaten niku nggih. Wong gunung ngaten niku nggih, wong gunung ngaten niku. Mu'adz ibn Jabal ngaten niku. Mu'adz ibn Jabal niku dipun ngendikane dhateng Rasulullah. Ya Mu'adz. Wallahi inni uhibbuka. Luar biasa nih. Mu'adz, demi Allah kata Nabi, wallahi inni uhibbuka. Satemene aku tresno seliramu. Aku seneng marang sampean. Masya Allah, tabarakallah. Seorang nabi piantun mulia, piantun ingkang luar biasa. Lho sampai wallahi lho bersumpah demi Allah mencintai seorang sahabat Mu'adz bin Jabal. Berarti kan luar biasa. Ngaten iki.
jaminan surga niku didomeni karo Kanjeng Nabi yo. Wong demen tok mawon jaminan masuk surga bareng karo Kanjeng Nabi apa mali didomeni dening Kanjeng Nabi. Masyaallah. Di kanan-kanane kula jenengan demen maring Mbah Wali niku mawon pun sae. Lho napa mali ono Mbah Wali kok seneng dateng kula jenengan. Masyaallah. Ngoten lho Mas. Kula jenengan seneng datang tiang soleh niku pun saya lho kok anamane wong soleh remen datang kula jenengan berarti luar biasa. Ngaten niku umpama ngaten niku nggih. Iku saat Mu'adz Jabal niku wong sing luar biasa. Buktine napa dicintai dening Kanjeng Nabi bahkan Kanjeng Nabi oleh ngendika dengan sebutan apa niku Osam sumpah wallahi demi Allah ini uhib buka sungguh pakai ini lho pakai taukid niku ini saat temane ingsun sesungguhnya saya kata niku uhib buka mencintai engkau kata niku niki nek sama pengennya bahasa ilmu hadis niku darane hadisnya musalsal kata niku musalsal niku ngambil kata-kata mahabbah kata niku. Kalau dengan kitab Mustalah Hadis ini ku diarani musalsal. Ya Mu'ad, wallahi inni uhibbuka. Faqul fi duburi kulli salat. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Kata Nabi. Wahai Mu'ad, demi Allah, sungguh aku tresno marang seliramu. Maka dari itu ucapkanlah faqul fi duburi kulli salat. Pada setiap okay, akhir salat. Sebagian boleh mengartikan selepas salat. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Wahai Allah, Allahumma a'inni, tolonglah aku ala zikrika untuk selalu zikir kepadamu wa syukrika dan mensyukuri nikmatmu wa husni ibadatik lan bagus angin ibadah dateng panjenengan. Tiga poin niki ingkang dipun suwun dhateng Allah. Niki doa langsung saking Rasulullah dhateng sahabat Mu'adz bin Jabal. Perlu kula njenengan niki tiru ngamal doa niki. Tiru ngamal. Tiru nglakoni. Nglakoni doa sing diajaraken dening Rasulullah dateng sahabat ingkang dicintai dening Rasulullah. Berarti niki doa niku mboten bae-bae. Iku doa luar biasa. Ngerti niku? Niki penting kula njenengan lakoni setiap selepas salat atau setiap akhir salat, tepatipun selesai tahiyat sebelum salam. Ya, tahiyat menika lah ketika kula njenengan maca tahiyat akhir niku Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masiihid dajjal. Nggih. Kan berikut kari assalamualaikum ngoten nggih. Lah iki sak urunge salam ngoten monggo kula jenengan belajar ngamalake doane Kanjeng Nabi sing diwulangake dhateng sahabat Mu'adz ingkang doane menika saestu rupa kesaenan nyuwun pitulung atau dipuntulungi supaya tansah zikir eling dhateng Allah, supaya saged tansah mensyukuri nikmat-nikmat Allah lan supaya tansah kula jenengan saged mbagusi ngibadahe dhateng Allah Subhanahu wa taala. Monggo kula tak mungel jenengan doake. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma a'inni ala zikrika. Allahumma
a'inni ala dzikrika. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik wa syukrika wa husni ibadatik wa syukrika wa husni ibadatik Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik Allahumma wahai Allah a'inni mugi nulungi panjenengan dateng kulo ala dzikrika ing atase eling dateng panjenengan wa syukrika lan mensyukuri dateng panjenengan wa syukrika lan syukur dateng panjenengan wa husni ibadatik lan bagusi ibadah dateng panjenengan Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Niki tiga poin setunggal nyuwun ditu dipun tulungi tansah saged zikir dateng Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalih saged mensyukuri sedanten nikmat-nikmate Allah Subhanahu wa taala. Kaping tigonipun nyuwun dipun tulungi saged bagusi ibadah. Jadi tiga poin ini penting banget niki. Pertama, kula njenengan nyuwun dipun tulungi saged mensyukuri saged eling dhateng Allah. Masya Allah. Tansah eling dhateng Allah. Minimale 5 waktu kula njenengan yakin ora butang. 5 waktu niki yakin ngaten niku kula njenengan saestu-estu oleh usaha maksimal temenanan. Salat fardu 5 waktu menika dalam rangka kula njenengan lakoni menika di napa dalam rangka zikir eling dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lisolati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi. Kan begitu ada itu. Zikir termasuk zikir niku kadang-kadang diartikan dengan Al-Qur'an itu artinya salat. Artinya itu. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lisolati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah. Niku lho. Dzikrillah niku maksudnya salat Jumat. Artinya itu. Kadang zikir juga diartikan dengan Quran. Inna anzalna ilaikal dzikra. Ada itu. Inna anzalna ilaikal dzikra. Ada itu. Sesungguhnya saya turunkan kepadamu Muhammad al-dzikra. Gimana kau al-Qur'an. Nahnu nazalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Saya turunkan Al-Qur'an, nahnu nazalna dzikra, dzikra itu Al-Qur'an, diartikan Al-Qur'an. Lajeng dzikir kadang diartikan yo dzikir, mbuh kowe la ilaha illallah, mbuh kowe subhanallah, mbuh kowe kata-kata thayyibah yang lain. Falquruni alqurkum. Ada niku nggih? Faldakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Kula njenengan kon tansah zikir tansah eling karena yakin saestu manfaat menika. Dadi kula njenengan mugi-mugi tansah dipuntulungi dening Allah saged tansah zikir dhateng Allah Subhanahu wa taala. Zikir termasuk kados niki zikir niki.
zikir, ngaos kados niki zikir. Karena apa? Arti zikir itu kata, sebagian juga diartikan sebagai ahla zikri, ini kok sebagai kelompok ilmu. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinat. Nanti kan fas'alu mongko podo takono sira kabeh ahla zikri in ahli ilmu. Lha niku zikir diartikan ilmu. Lah kula dene lugu-lugu halaqah kados niki membahas keilmuan, berarti kula jenenge iki nggih termasuk wong sing lagi zikir. Bahas ilmu sing ujung-ujunge nggo kepentingane kula jenengan dateng Allah Subhanahu wa taala, pikantuk karidonane, pikantuk ampunane, pikantuk kawelasane, pikantuk napa niku segala-galane saking Allah Subhanahu wa taala. Iki zikir kalangan halaqah ilmu niku termasuk zikir juga. Berarti ana wong nek wong ahli zikir niku yo wong ahli salat yo ahli zikir. Ahli deres Quran yo ahli zikir. Ahli pengajian yo ahli zikir. Napa mali ahli wiridan la ilaha illallah, la ilaha illallah yo ahli zikir. Ahli maca Quran tadarusan yasinan yo ahli zikir. Pokoke kabeh niku lakon sae kabeh. Ingkang mugi-mugi kula jenengan dipun tulungi saestu-estu saged nglakoni sedanten kesaenan-kesaenan duka ingkang sifatipun wajib atau fardu ataupun ingkang sunnah. Allahumma amin. Ahlan dzikri. Allahumma a'inni 'ala dzikrika. Terus wa syukrika. Mugi-mugi kula jenengan saged tansah mensyukuri nikmat-nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Mula nek ndelok menungisan nek nang bab napa niku bab dunia, kula jenengan kon ndelok wong sing sengi sore kula jenengan ing dalem napa kekayaan atau ing dalem duniane. Aja ndelok wong sing dhuwure men napa kula jenengan iku kathah syukure. Kathah ulih mensyukuri nikmate Gusti Allah. Kula jenengan duwene sepeda ontel. Yo nyawange ndelok mari ngosi ora duwe sepeda ontel. Ngaten niku lho. Kula nyang duwe sepeda ontel, awak waras, madang cukup bahkan warek. Nyawange mari wong sing iso kula jenengan. Sing ora duwe sepeda ontel, sing awake ora waras ora sehat, sing mangane ora warek, otomatis kula jenengan hanya punya sepeda ontel tapi awak waras tambah mangan wareg waras wareg niko badhe mensyukuri kalian nikmat-nikmatipun nimbang tetangga sebelah sing luwih rekasa. Allahumma amin. Oleh deloke wong sing senduwure wong kula jalur dhewe sepeda ontel deloke wong sing duwe roda papat nggih umahe tingkat awara-awak waras sehat dan seterusnya. Anaknya kula jenengan yang kemrungsung-kemrungsung ora sida mensyukuri nikmate Gusti Allah. Wong sing ora duwe sepeda ontel nggih mangan ora patek wareg ngaten niku yo tetep mensyukuri nek dalem sing sing iso mali kae wong jan boro-boro ngaten niku boro-boro umah ngaten niku lho manggone nang isor jembatan. Ya Allah, mending banget kulo ya Allah duwe omah dhewe. Ngaten niku lho, duwe omah dhewe, mangan yo lumayanan yo bisa, ora kata-kata-kata yo kurang ngaten niku. Niku mensyukuri ngaten niku. Dadi nek nang bab dunia kulo jenengan kon delok wong sing sami sore. Lah nek nang bab agama, bab agama bab taat kula jenengan kon delok wong sing sak nduri. Masya Allah Pak Ustaz, ya Allah istiqomah banget. Masya Allah Pak Kiai istiqomah. Masya Allah kula kepengin artine yo siku artine kula kepengin kados niku ya Allah. Lah niku niku karepe nek nang bab agama kula jenengan kon delok wong sing sak nduri. Jadi maring wong tua, kula jenengan maring wong sing luwih sepuh,
Iku nek nang bab agama yakin kae wong sepuh ngibadahi muslimi akeh, ngamali luwi akeh. Ngoten iki contohlah teng Mbah Amin bapak niki. Mbah Amin wong sepuh uripe wis lawas, ngibadahi masyaallah. Niku lho, ngamal fardune masyaallah wis akeh banget, ngamal sunate masyaallah wis akeh banget. Nimbang kula jenengan maksudnya ngoten lho. Dadi kula jenengan iku rasane seneng nanti niku seneng kalian tiang sing sak lubure dalam bab ibadah kula jenengan dadi paling tidak wonten rasa seneng kalian tiang ingkang ahli sae mugi-mugi kula jenengan katut kesaenanipun Allahumma amin ya rabbal alamin. Niku dhewe wong sing sepuh dengan bocah sing luwih enom nimbang kula jenengan ngaten niku kula jenengan niku nggih masyaallah kae bocah ngaten iki kae bocah urung akeh dosane. Ngaten iku lho, urung akeh dosane. Ora kaya nyong lakoni wis warna-warna, dosane mambrak-mambrak. Ngaten iku. Iku nang bab agama. Bagian ke bocah sing isine kula jenengan ning nang bab perdosaan, dia itu lebih sedikit. Ngaten iku dosane nimbang kula jenengan. Dan iki napa niku kula jenengan niku penting niku urusan keagamaan urusan rasa atau hati mereka ndelok sing sak dhuwure saene kesaenane dibanding kula panjenengan sedoyo aja rumangsa kula jenengan niku wis wong apik aja rumangsa niku justru kula jenengan anggaplah belum punya amal anggaplah kula jenengan dereng gadah amal men kula jenengan sregep beramal. Anggaplah kula jenengan dari kata ilmu, men kula jenengan sregep golek ilmu. Ngaten niku lho. Anggaplah kula jenengan dari kata ngamal supaya kula jenengan terdorong semangat nglakoni amal. Ojo ngangen-ngangen amalku wis akeh. Kok dadi ayem-ayem. Ojo ngangen-ngangen ngelmuku wis akeh. Kok dadi males ora gelem ngaji. Padahal tolabul ilmi wonggrat ilmu niku minal mahdi ilal lahdi kawit bayi luwer paribasan teng ayunan dumugi usia tua renta dugi kematian atau liang lahat niku usia belajar niku luar biasa tapi kula jeneng niku bahasa rewon sawa niku yo disang rumangsa nilah boten rumangsa bisa. Allahumma a'inni 'ala dzikrika wa syukrika. Ngaten niku. Wa husni ibadatik. Ikang kaping 3 atau yang terakhir, mugi-mugi kula jenengan dipun tulungi dening Allah saged bagusi ibadahe. Bagusi ibadahe. Nek kula jenengan niku ora patek ahli jamaah, ngaten niku. Berarti saiki mulai saiki monggo mandan ditemani jamaah ngaten niku dadi ahli jamaah nek kula jenengan napa niku wis ahli jamaah monggo ditemani jamaah diistiqomahi jamaah sing intine ayulah kula jenengan bagusi ibadahe nimbang tahun wingi ayo tahun siki sing luwih bagus nimbang tahun wingi dalam hal ibadah niki jaluk tolong kaping telune jaluk tolong supaya dipun paringi tambah-tambah bagus ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala otomatis kula jenengan nggih paring ana tambah-tambah istiqomah ibadah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para rawuh rahimakumullah, monggo sepisan malih kita waos doane Kanjeng Nabi ingkang dipun wurukake dhateng Sayyidina Mu'adz bin Jabal menika supados kula jenengan pikantuk ketularan kesaenane pun sahabat Mu'adz bin Jabal ngamalkan doa ini pun sehingga kula jenengan dipun tulungi kangge urusan apa niku zikir urusan syukur urusan ibadah. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma a'inni 'ala dzikrika
wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Al-Fatiha. Ar-Rahmanir-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saking berat sikap sebentar, nyuwun pangapunten atas segala kekhilafan dan kekeliruan. Wallahul jazil ila qawmi sabil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sallallahu rabbuna.